Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Geguritan ingkang irah-irahan, kaendahan alam. Déning Natasha Intan Desvita. Kaendahan alam. Alam kang endah lan asri. Gunung, kali lan alas ijo. Swara manuk kang sumringah, nggawa rasa tentrem ing jero. Alam katon ayu rupane, gunung-gunung ngadeg gumunggung, kali mili bening banyune, kembang-kembang semerbak wangi. Mugi alam iki lestari, awak dhewe jaga kanthi tresna, supaya generasi sabanjure isih bisa nikmati kaendahan alam iki. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.